Nah, ini kalau badhe cerita yang mungkin Anda tidak pernah dengar, tapi kalau cerita nih. Sulaiman niku anaknya Nabi Dawud. Rungokno nggih. Sulaiman bin sinten? Dawud. Dawud niku angsal kerajaan niku lewat kompetisi. Ya, jadi Dawud niku untuk kerajaan lewat napa? Kompetisi. Dados riyen ana raja dolim jenenge Jalut. Jalut niku raja dolim walhasil niku ana sayembara sing iso ngalahno Jalut itu dikai separuh kerajaan. Singkat cerita, Dawud derek kompetisi itu menang terus untuk separuh kerajaan. Singkat cerita, Sulaiman iki wis bin sinten? Dawud. Iki rungokno tenan ya. Terus pangeran niku mboten gadah adat. Niki nanti kula terangno pas kula ngaos teng Kudus teng Damaran. Pangeran niku mboten gadah adat nyeritakno menangi anak ning bapak kecuali urusan ilmu. Kula baleni malih. Pangeran mboten gadah adat ngalahno bapak kalah oleh anak kecuali urusan apa? Ilmu. Nah, iku pangeran tetap nyeritakno. Iku nunjukno nak anak luwih alim timbang bapak. Secara hukum iku oleh, mungkin. Mergo ilmune wong sepuh, wong lugu iku biasanya ora autentik, mau nuruti digawe gampang. Mulane aja takok hukum iku ambek wong sepuh-sepuh nemen-nemen. Mergo rada digawe gampang, meneh wong khusyuk. Bahaya ya. Mergo digawe gampang. Padahal hukumnya Allah kudu detail, napa? Detail. Niki rungokno tenan. Sebab itu Allah muji Sulaiman niku fafahamnaha Sulaiman wa kullan atena hukmau wa ilma. Niki rungokno. Ning bab mahkamah, bab keputusan niku Sulaiman luwih pinter timbang bapake. Kula baleni malih. Ini penting sangat karena orang modern itu orang paling mengklaim tahu hukum. Sebetulnya yang dilakukan di Kabareskrim di beberapa sistem peradilan modern itu barokah Nabi sinten Sulaiman. Mulane ngaji ben roh. Lha ya mau misalnya kayak tongkat komando itu ternyata dhisik Sulaiman itu nak ngongkon cek melarang itu pakai tongkat. Saiki diterusno. Singkat cerita begini. Terus ulama mufassir itu mencari apa yang dimaksud Allah fafahamnaha Sulaiman. Kan itu ada kan apa itu cerita izyahkumani fil harthi itsna fasad fi hunamul qaum wa kunna li hukmihim syahidin. Terus kata Allah fafahamnaha Sulaiman. Nabi Dawud itu mau khusyuk tok. Saking khusyuke senengane wiridan. Nek wiridan ku manuk melok wiridan, gunung melok wiridan. Nah biasanya wong nak terlalu khusyuk religi ku nak ning hukum rapati iso. Sulaiman rapati seneng wiridan, tapi cerdas. Singkat cerita, ada kejadian kakak beradik Suhro dan Gubron, kakak beradik sama-sama perempuan. Dia anak cilik, dijak neng hutan. Dulu kan hutan masih ganas. Singkat cerita, anak itu dipangan serigala. Ya anak cilik kan raine kembar. Mustafa Berukin ciliknya kan podo imute. Bareng tuwek beda, sitok keriting, sitok jegoten. Tapi ciliknya kan kira-kira podo imute. Imut di Mustafa Berukin ciliknya kira-kira. Kan podo, raine mesti podo. Podo kan cah cilik mesti. Dia lagi lahir, Mustafa lagi lahir, kalau mirip gak? Oh mirip tetap. Singkat cerita, dipangan serigala, hilang, semua sing sitok itu hilang. Mulai matur Nabi Dawud. Adik sing Suhro, adik itu Suhro. Matur Nabi Dawud. Yang dimakan serigala itu miliknya kakak saya, anaknya kakak saya. Jadi yang masih itu anak saya. Nabi Dawud itu wong lugu, wong soleh. Semono ya kena. Ya santai aja, ya sudah. Pikirannya dia ini harus saya ngaku istikeno kok repot loh. Setelah keluar dari pengadilan tadi, Sulaiman masih kecil. Kila itu masih 13 tahun. Bapak nggak keputusan nopo. Niku diputusno menang kula Suhro. Muga aku hakime ra ngono jare Sulaiman. Muga aku hakime ra ngono. Lah Nabi Dawud tuh ya kok apik. Ya nek ono baleni sidange. Sidang dibaleni. Ya cara-cara widodo dari banding. Iku pengacara bulet. Tapi sunah ya bulet ra pengacara. Muga sepuro pangeran ngono ae. Aku ora tau nyingkat lho to. Jare masih ngomong do nyingkat pengangguran satu aku ora tau nyingkat ngono. Nak ngomong mergo anut wong. Dipaleni nih, barang dipaleni Sulaiman itu gue peso, melani jazab ya, gue pedang. Apa mutusnya dia pedang? Karena mbak dan adiknya ini sengketa tentang anak ini, ya kita bagi saja dua. Mau dibagi dua.
Nangis sing gede, sing kubro nangis nangis. Ndak Tuan Sulaiman, itu milik adik saya memang. Sing adiknya tenang ae. Pas anaknya dibagi loro tenang ae. Kuwakake nangis jerit-jerit. Pun niku gadane adik kula. Setelah kakaknya tadi nangis histeris, sing adiknya tenang-tenang ae. Keputusan dikekno mbake. Wih iki jelas ramboke. Wong anak wit sembelih kok tenang iki agak wong liya gak iso. Akhirnya anak apa dibagi loro kok tenang iku jiwane wong liya. Sing nangis iku jiwane seorang ibu. Oh nak ngono sing bener sing kakak. Paham ya? Artinya Sulaiman pakai standar psikologis. Wong anak apa dibagi kok bocah tenang-tenang wae. Mungkin enggak seorang ibu begitu. Ndak, artinya sing tenang-tenang ae ranti jiwa keibuan. Artinya dene hakikate ngerti nek iku ora anake mulane tenang-tenang. Wah, sing kakak histeris. Bahkan sangi histeris ya wis tak kekno adikku. Sebetulnya dekne ku anake ramah. Ini berarti jiwa seorang ibu. Akhirnya dimenangno kakak. Semenjak itu fafahamnaha Sulaiman. Dalam ketentuan hukum pinter sinten. Kedua ada ulama yang mengatakan ini menyangkut kabar reskrim, menyangkut reskrim. Ono 4 tokoh ora kudu tokoh agama, pokoknya tokoh. Tapi ora kudu agama, tak ulang lagi, ora kudu kiai. Iku ana wong rada edan, ya rontok tapi ayu. Diperkosa. Rontok wong iki rontok iki. Apa bahasa rada edan? Idiot atau depresi, ora rontok lah rontok. Ayu. Perkosa meteng. Barang meteng Nabi Daud itu ya rada wah repot tenan. Meteng terus. Singkat cerita barang meteng itu saya itu lapor, saya sadar, akhirnya ngerti. Kalau nu diperkosa tiang 4 nih, dan itu tokoh di kampung saya. Jelok Nabi Daud, barang dijelok kurang ajar Pak. Buatan niku meteng paling diperkosa asu nih piyambak, diperkosa asu. Asu itu anjing. Napa? Anjing. Ya wis ngono tok. Ya wis nek ono berarti kira salah toh, gak niku fitnah ya. Ngono tok Nabi Daud bar saya. Malah Nabi Sulaiman kru. Apa bapak keputusannya? Nggih pun jarene sing perkosa asu nggih pun. Terus Sulaiman, Pak, ini harus diulang pengadilan. Ya, baleni Mbak Nabi Sulaiman. Ayo masyhur. Buat ini dicelok sitok. Pertama contohnya musuh kok elek musuh atau merkosa wong. Dicelok sitok. Sing merkosa asune rupane piye? Ya wis diselikno neh, gak dibalekno ning wong sitokane celon. Abang. Wis buareng akhirnya 4 iku asune beda-beda. Bono semeni ping ora roh, pokoke akhire iku 4 no. Kemungkinane ireng, abang apa nih? Kuning mungkin. Sing 4 apa, Mas? Lora, iya tau nih murat pokoke. Lora ya semua putih. Wes barang jadi integrasi satu orang yang dilakukan para kepolisian itu ya sama dengan yang pernah dulu dilakukan Nabi siapa? Kuwaget, wes barang-barang aku beda-beda terus di depan umum takoin. Kamu tadi jawab apa? Padahal pertama ditakoi, bukti nak diperkosa asu piye? Kita berempat bersaksi. Kalau yang merkosa itu asu. Jadi karena saksinya 4 yang merkosa asu, Nabi Daud percaya, sudahlah yang merkosa berarti asu. 4 orang ini bersaksi kalau yang merkosa itu asu. Sehingga gayi itu asu. Dene raro Nabi Sulaiman dibully di garap. Sita-sita, mau yang kuning abang, apa maksudnya? Lorek itu biasa unik-unikmu udah pokoke. Wes bareng dipisah terus tadi di sidang bareng. Ki mau muni apa? Ireng. Ki mau muni apa? Abang. Goroh Pak wong iki. Wong seksine bareng kok dadi. Terus muni ngene. Kula ora nyangka nak pertanyaan iki. Jadi kan cerita akhirnya ngaku bahwa kita ini yang saya maksud fafahamna Sulaiman. Makanya saya ulang berkali-kali. Ilmu itu beda dengan ibadah. Jadi ibadah ya ibadah, ilmu ya ilmu. Jadi tidak bisa misalnya ono wong atau metu kok kamar terus sampean itikaf ning masjid terus takoki hukum ya gloyor. Takok hukum be ulama sing mutolaah terus mergo iku bidange. Ojo kok. Nah, ulama resikonya kadang uripe ning dalan gak jelas pancen dene tukang mikir. Tapi itu lebih cakap ketika ngendikan apa? Hukum timbang ahli ibadah. Ya ahli ibadah ya wong soleh tapi ojo takoki hukum. Makanya masyhur Ahmad bin Hanbal iku apal hadis iku nak dimot onto itu ora kuat entane saking aki. Tapi bareng Imam Syafi'i urip teng Baghdad ku nyucuk nak Imam Syafi'i. Putrine gak terima, ning ngono wedok gak terima. Wong alime koyo abahku nak bengi wiridan salat kok nyucuk mbek wong ra jelas. Suatu saat Imam Syafi'i ku nginep nang omahe Imam Ahmad bin Hanbal.
Mangkal dan diincem. Lalu adalah turu Imam Syafi'i. Udah ini roh abai tidak begini sholat 1000 rakaat. Disaingi Imam Syafi'i. Bareng bar sholat isya terus wudu terus turu. Disediani banyu mrene ana jeding dadi dhisik anggere orang saleh mertamu disediani banyu sabak ben niku tahajud. Gak dicekep blas. Didelok iku mau mlaku ning ruang tamu terus lungguh ning kursi meneng mlebu ning kamar lungguh ning niku mlebu metu ra salat terus turu. Wah isuke gak trimo. Pak, kula badhe protes. Wong ngono kok mbok cucuk kula nginceng kudu mlaku jenengan salat terus. Ngono kok mbok cucuk ku alasane opo? Sesuai Imam Ahmad dia masuk juga. Enggak ngono tenan guruku. Yang karo Imam Ahmad itu ya gak wani kan ndek nginceng guru wis dagep tahajud tuh. Akhirnya takok. Sesuai Imam Syafi'i ditakok ya ana tamu ditakok ya iku. Akhbarat ni binti annaka kada wa kada jari putriku jenengan ngene-ngene. Iya jari Imam Syafi'i. Aku itu duwe pertanyaan fikih swidak telu tak ngangen lagi ketemu selawe. Mulane aku mlebu terus keturunan. Ya, akhirnya terus masyhur Ahmad Hambal ngene semua namul alim afdalu min ibadatil jahil. Turune wong alim cek luwih apik timbang ibadahe wong bodoh. Mergo ana cerita setan iku ana wong salat ning masjid. Iku mbek setan dibaro. Ana wong alim pinggire turu dikipasi mbek setan ben turu terus. Setan iku ditakoki ambek malaikat. Lho kowe kok dadi setan ambek malaikat itu kadang diskusi. Lho kok aneh. Kowe ora godho sing salat kok godho sing turu. Ben sing salat keliru wae iki nek sing tangi melek dibener repot. Setan sing digodho iku sing turu. Mergo sing salat iku salah. Artinya nak salah wis keben ibadah salah ora ditampa pangeran. Nek iki tangi kok bener sing salah. Mulane ben tetep turu. Mulane ki ora turu berarti gaya wong alim, paham ya? Dadi setan iku mergo iki nak melek perkara apa? Perkara. Jadi hukum iku benten. Nabi Dawud tuh masya Allah khusyuk apa? Dia nak wis salat iku nganti suket riyen kan mboten enten keram. Suket iku iso tukul. Kaloe Nabi Dawud saking khusyuk. Nak nangis nganti dadi iso nyirami suket iku urip ning jero kamare. Sulaiman mau mlaku. Tapi dia nak masalah hukum luwih cerdas. Malah disebut fahamna Sulaiman. Bab hukumah itu pinter Sulaiman. Dia mau dia nak ngukumin jelimet. Jadi dia ini termasuk penemu sistem integrasi ya sinten Nabi sinten Sulaiman. Doake lah cara wong. Lah. Ayo melane benten, melane wong iku kabeh di fadl dhewe-dhewe di kelebihan apa dhewe-dhewe. Tak kok hukum ya mbek wong alim aja mbek wong khusyuk ora karu-karuan mbok takoki. Lanang wedok sepundi bagian bapake mun mati, padha anak. Wis sembrono ngawur cara Quran di Zakari Misukhatil. Wong sayang sembrono. Makanya I'anatul Thalibin itu kitab yang tak puji bagus. I'anah itu nyeritakno, dulu itu ada orang debat ya. Menurut kamu baik mana wong alim fasik sama wong bodoh ahli ibadah. Jadi bedanya wong alim fasik ambek wong bodoh ahli. Sing sitok jawab apik bodoh, sing penting ahli ibadah. Sing sitok jawab ora sapik wong alim fasik lah wis sembulet lah. Singkat cerita sing bodoh diparani pas iktikaf ning masjid. Pas iktikaf ning masjid pemujine wong loro mau sing debat wong loro dites. Terus ngomong ngene, ya fulan jane. Ini uhibbuka, aku seneng kowe, aku ahli ibadah. Saking senengku mbek kowe saiki kowe tak bebasno. Aku iki pangeran. Kowe saiki tak bebasno sangka itikaf, sangka tahajud wis bebas wis tak ribani. Langsung ngene, ya Allah, makasih ya Allah, mulai sesuk ora tau salat. Mergo dibodohi. Wong loro mau. Wong sing wedok bela wong alim bener aku toh wong bodho. Ora roh pangeran wis ana wahyu. Diomongi pangeran kok ngandel padahal wis ana napa? Wahyu bodho kok ngandel. Terus ora salat tenan tahajud. Mas. Baru gue saiki tes nih, marani wong alim pas mabuk ning masjid bisa. Wis mabuk ijek ning masjid. Wis ngambeng tembok meneh, ya fulan, ana rebuka aku pangeran. Mbok yo istahyi min, mbok yo isin mbok aku wong kok amen Pak. Maksiat wae. Aku iki pangeran, wong kok amen maksiat mbok yo isin mbok aku. Mek pedang. Ya fulan, uklimukal ana rabbak. Kowe fulan tak ulang pangeran iku sapa? Pangeran kok bengok. Untung ora kecekel. Artinya wis mabuk wae jek eling nak ngono iku ora mungkin pangeran. Mergo pangeran niku laisa kamislihi seun pangeran mukhalafatun. Pangeran kok kaya raimu ora mungkin. Pangeran ora ana kembarane cepet. Terus lho bener to wong alim mabuk wae jek waras.
Jadi akhirnya menang sing di kesimpulan wong bodoh ahli ibadah ambek wong alim fasik ku jek ambek wong alim fasik. Tapi kira usah bali-bali ngono iki mau cerita ora usah tersinggung biasa wae kok cah wedok tersinggungan paham biasa wae. Mulane Allah ngendikan senajan to Nabi Dawud luwih khusyuk tetap masalah ilmu itu dibenero sinten. Bagaimana Sulaiman tentu tidak fasik ya kita sepakat Sulaiman itu tidak fasik. Tapi apa Nabi Dawud sidang kon ulang ya diulang. Makanya kalau di antara keputusan itu harusnya tadi psikologi fitrah itu harus kita manfaatkan. Ya kau, mosok anak abis dibelah kok tenang-tenang wae. Berarti dia di luar kesadarannya sadar sesadar-sadarnya kalau itu tidak anaknya karena itu tidak mental seorang ibu. Sing Mbak Yune jerit-jerit. Nah, berarti ini ibunya atau Sulaiman ya berarti hadalil kubro ini berarti sing bener sing baik karena sesuai kriteria seorang ibu itu disebut apa fahamna apa Sulaiman. Terus ketika Sulaiman kaya raya niku nak teng masjid niku senengane jagungan mbek wong miskin masyhur teng kene Ihya. Terus beliau ngendikan begini miskinun yujalisu miskinan ayo dong padha mlarate jagungan karena dia sekaya itu akhirnya hanya jadi Baitul Maqdis hanya jadi sarana-sarana ibadah, enggak ada yang kembali ke dirinya sendiri. Iku dene niru Abai zaman dadi raja niku tukang adol kukusan. Jadi kerajinan mulai kukusan, dandang, ada beras niku riyen khus niku Nabi Dawud itu kerjane saking ngayam bambu sing didadekno dunak, didadekno apa sing digo napeni beras tampah. Jadi dia rojo tapi nggak pernah makan dari uang gajiannya. Dia nggak pernah makan illa mingkas biadi kecuali hasil karyanya sendiri. Mengenai ngerti Nabi afdalu to'am to'amu Dawud kana la yakulu illa mingkas bino yati. Sulaiman yo niru. Kowe sugih wallah. Mengenai Nabi ku beda wong biasa sekaya itu makannya itu. Lah nanti misalnya kok dunak era payu atau kukusan era payu era mangan. Dengan kelimpahan harta yang seperti itu. Makanya beliau menggelari dirinya miskinun yujalisu miskinan. Ayo podo-podo melarat jagungan. Terus mau tasbih bareng, asik bareng. Dunia udah di Baitul Maqdis. Karena sampai sekarang jadi mitos kalau Masjid Aqsa digrogoti itu karena menyimpan harta yang dulu untuk membangun Nabi Sinten Sulaiman. Dan itu hilang karena Nebukadnezar. Nah, cara pondok Bukhtanasar. Jadi Baitul Maqdis pernah disarang oleh Nebukadnezar. Bukhtanasar itu raja Babylon. Terus semua emas-emas yang di Masjid Aqsa diambil orang-orang Babylon. Di Babila Harutan wa Marut. Makanya Irak Babylon itu kota yang malun, kota yang dilan. Makanya nggak bisa damai sampai sekarang. Rian kota Irak punya dosa karena disitulah Said Hussein terbunuh. Setelah itu ulama-ulama dibunuh zaman Khalifah Ma'mun. Fitnatil Quran. Terus era Saddam Hussein sampai sekarang Irak gak pernah tenang. Makanya kalau antar ulama, kenapa Irak begitu? Memang sejarahnya ya sudah seperti itu. Jadi sing ngalahno pokoknya raja-raja di antara penguasa Palestina akhirnya kalah mbek napa? Babylon. Latus siduna fil ardi marratan itu seperti semapana ibadalana uli baksin sadidin. Itu adalah orang napa? Babylon yang dipimpin Nebukadnezar. Makanya Irak itu Babylon itu dosanya gede. Riyen era Rasulullah nate mateni Said Sinten Hussein, era Nabi riyen niku nate ngeruntuhno napa Baitul Maqdis fajasu khilalat diyar wa kana wa'dam maf'ula saterusé. Ben sampean roh sejarah. Tapi sementing kula belajar saking Sulaiman wau napa ada kecerdasan napa fa fahamnaha Sulaiman. Tapi Allah tetap pangeran maringi kita adab. Wa kullan atayna hukma wa ilma. Ewa semono Daud mbek Sulaiman ya padha-padha tak beri kelebihan hukum dan ilmu. Cuma nak padha-padha bab hukum itu pinter sinten? Sulaiman. Tapi Nabi Daud bab keramat Nabi Daud. Lane Allah terusno wa sakharna ma Daud al-jibala yusabbihna wa ya. Tapi kelebihan Nabi Daud nak maca tasbih gunung melok manuk melok. Nak Sulaiman ora. Biasa wae. Nabi Sulaiman maca gunung-gunungnya tenang. Tapi nak gawe keputusan itu luwih detail, luwih napa? Detail. Nah, mulane wong alim ning dinggon ya rapati keramat. Sing keramat ya wali-wali. Tapi ya ora usah saling hasud ya ngono pangeran ngersakno. Nak takok hukum mbek wong alim. Nak pilkada ya aja takok wong alim, biasane rapati mandi.
Paham ya? Dadi kabeh ku likulli maqamin rijal wa likulli rijalin apa? Maqam. Subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah bihamdihi